panik gue. Supaya ben jenengan boten kaget mangan apa salah. Ben ora iso mangan, yo pengen mangan kok ora pengen mangan iki to. Dipenting boten mangan keluarga iki lho. Lah kok me opo? Boten disukani nopo-nopo. Nek arep enak men. Lho, penak ngopo ya boten enak. Rame kowe. Lho. Nek kulo boten mangan. Eh, mana? Ani. Kita akan ngomong siapa-api. Pokoknya urusannya karo padepokan sewan sita tangani iku ngerusi tak pateni kok. Wes takon nang api-api ngono Pak, takon ngono. Oh nggih. Niki tak takoni meneh. Kok enek sangkut paute mbok nggih panganan kuwi apa dheke nyadran ning awakmu? Iya. Lho njaluk tulung awakmu. Iya. Berarti nek ora njaluk tulung ora enek sangkut paute ya? Ora. Oh, berarti sing enek sangkut paute mati nom-nom kuwi mesti linggonmu ya. Iya. Nek ora njaluk tulung ning awakmu berarti kuwi ora nyapa-nyapa. Ora. Ya, penting aja ganggu keluarga kene. Iya. Apa aku? Apa? Oh, ya wis. Jenengmu mas apa? Lembong Geni. Lembong Geni. Manggon. Manggonmu ning ndi? Utanmu. Utanmu karo perapatan ndi? Tak ngono. Oh, ning kono ae. Ya. Ya iki kawasanmu apa, Du? Iya. Mate sing ndi? Ning lonah suka iki. Karo bare desa. Ya, mate kono. Wis sak ngetan ku kawasanmu. Iya. Ya wis. Ini kita kenapa? Banyak, oke.